Ana menungso gedhe ora cilik ora. Semingkir ngetan papak sok wetan ngidul papak sok ngidul sopo dapurmu apa iki Antasena? Budi Antasena sopo? Tiagiaranku pentilangan meripat muram ningkat soko kira pecah grasmu parah aku goleti jenengi Antasena kelawan Antarejo rasah goleti singoran ono iki mungsuhmu parah tiagi apa biapakmu? Ngalang-alangi aku kekarepane bakal nyekel Antasena Antarejo bawur kelawan Petruk ora minggat potol diasmu kemping loro gencah pati kejar manuk beranjangan opat kapit kono kota pangin limpe pandur manuk pangin dan tatap datang sumpir pandang cakep Rono kene tiaki ayo tekan ing ati Sampai
kekuasaan gua kayokku banyak kohatu biung setan lala. Podo karo mau tiap lo wakwe kahan dan arep rapati aku barat kayuh sok kok pak kayuh sok hai kok pak kayuh hai kok pak kayuh bahaduh Allah ya mas ya mas. Soro Maruto Pawono Bono Margono Samirono Lan Warayan Ponco Bayu Ponco Bayu isian gulingan limo welak dalak opo pedito dulu berpegi kalian gulingan putro miso kolo kuto percuma menawi dipun bacutaken anak buah penjenengan boten badhe wonten ingkang saged nandhi kridanipun Setyaki napa malih didukung karo Antasena kelawan Antareja kersanipun paduka piyambak ingkang majeng alih trajange dhewe wapa panemban kawan Durna. Atos-atos nggih. What? Ya. Out. Hey. Ya. Ora usah pamer ngono kene. Ayo tandhi gridane ontor. Loh, dudu Setyaki gitu.
ontor juapane tiaki dudu sanak dudu kadang mati melu kelangan parat. Dino iki marganing patimu tatap diadamu pecah parat. Kah ya kabruk ontor jo yo hei kah do what rasanya esuk paham penjenengan. Ya, pinter lah penjenengan. Bek. Ija nonton wayang aja nonton pindang. Wah, shot glow, shot kok dah angel temen iki kok dah wah dah shot game wah game dah kok kok parah kok lah wah dah hai wah dah kok wah jangan dah kok biong aduh. Iyo Morjo, wah, dah, dah, ya, wah, wah, go, wait, dah, dah, ya, dah, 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 oh, wah. Nontorjo isik bocah kok tandang gerayange kaya ngono kowe lah mengko wis gedhe ngentong-tongake Nontorjo Nontorjo mongko saya-saya fasilitasmu pirang-pirang edan oh ujuk atus pundi nger sakit ngerampung idak menopo mboten nger anak Prabu Wisakala Putra menawi mboten keselamatan kula menika terancam kula ampun kuatos Bapak Pandhita Dura ampun kuatos tamani aji pengabaran ora kabur tak sembah idan
Pandawa Songo manteng pucuking gunung Rajalmo. Rajagat Jalmo menungso argo kang dumunono jagat menungso sarwi nekuk lidah kapadalaken palenggan rasul kelak mati ngadeg mati nites grono kusiko telenging cipto Nalendro gagak Rewondo putra siswanipun sang pendito Durno mata kaji pengabaran kata maken dateng Setyaki Antareja Antasena kersaning dewa kabuncanging maruta dawur sumawana kilurah Petruk melajar hanggendring wangsul dhateng Karang Kuwenggeng ora bakal tinggal gelanggang colo mlayu ayu leganing atiku ngarep sakethi muni sayuta sewu ngiringan tandang indane teake parat lho Go!
Dok melayu kan, melayu. Sinawang rawit kasurepan dening dikasing mungsu semudi ing lamat-lamat ojo oleh-oleh pikeduk manyar pit gantil buntute kisa kulup Janaka Werkudara putramu padha kapracondang kena dayani ngaji pengabaran dening anak Prabu Wisakala Kutha kanggo pengajaran yen pancen kaya ngono. Aja dipikirake nasibe putramu sing baku petruk karo si Bawor Bali marang Karang Gumenggeng paring pangrapuran karo Kaki Semar Badranaya tututi. Yen wis ketemu Semar takoni nyolong jimat Kalimasa ora waleh cubles kuku Pancanaka. Samar pamoring tandung sukma elan sinukmaya winah iyu ing asepi sumimpen talangin kalepu sing sabar narimo bambu kaning warono kayaya saking layat layat luyu pingaluyu pindho pesating sumpena sumusuping rasa dati sumusuping rasa dati Prabu Sada Dwija Negara Sunya Lautan kene keparang pagebluk Mayangkara larang sandang tuwin larang pangan akeh udan salah mangsa gawe keserakating para kawula nganti kawulane nandang raga esuk sore mati nandang raga sore esuk tumekaning lalis jeneng poro iki lagi dicoba karo Gusti Kang Akarya Jagat nyatane golet wiradat utawa jejampi ora bisa mari golet tombo ora bisa waliyo jati jati temah nirmolo nanging pagebluk sing sumandang ana negara sunya lautan kene malah saya ndodro aja dianggep
bapa minangka dadi pujangganing kraton meneng kaya watu neng kaya banyu iki ora nanging kri tanpa pinecut paribasan obah kang tanpa disenggol modot tanpa diusap ya pun bapa wasesa jati pujangga kraton sunyolautan kene sedhet wijo aja njur ngendelonging penggalih aja was sumelang yen isih ana pun bapa kulup kasanggono landala nyawa-nyawa pepundhen kula wonten timbalan ingkang adhawuh bapa Resi Wasesa Jati sejerone negara pakena pagebluk Mayangkara apa kowe wis budidaya muri bisa negara iki bisa waliya jati-jati temah nirmala bali kaya wingune mboten kirang-kirang anggenipun kula budidaya nanging gagar wigar tanpa karya nyuwun pangapunten bapa sada tijo kula wonten timbalan ingkang adhawuh bapa bapa pandhita Wisesa Jati aja kok sengguh pun bapa meneng nanging pun bapa tansah meminta marang purban ingkang kawasa jagat daya-daya pikantuk wiradat utawa jejampi supaya negara iki bisa waliya jati-jati temah nirmala nyatane apa pun bapa munggah marang pasemedan suci meminta marang nugrahing Gusti kang akara jagat semadi maladi ning ana wisik dumeling marang atine pun bapa negara iki bisa waliya jati-jati temah nirmala nanging ana syarate syaratipun menapa bapa syarate negara kudu ditumbal wonten tumbal ana tumbale tumbalipun menapa miat langening kalangyan agelar pandamon car tilolir kekonang surem sorote tan padang purnaning kegono saged waliya jati-jati temah nirmala tumbalipun menapa bapa tumbalipun menapa bapa Wasesa Jatak maju sawetara ben genah apa sing dadi ature pun bapa marang jeneng para mungguh tumbaling praja sunyolotan kene supaya bisa mari lan waliya jati-jati temah nirmala nggone nandhang pageblug kulub negara sunyolautan kelakon bisa waliya jati jati temah nirmala munggo pangsiting jawata kang gumathok dumeling marang pun bapa nalika pun bapa munggah marang pasemedan suci semadi maladening negara bisa mari nanging kudu ditumbal mawa dayaning Ludira Seta mawa dayaning Ludira Seta dayaning Ludira Seta bungah inggih susah bapa pandhita lho buangae nang endi susah ana ngendi bungaipun trontong-trontong negari sunyolautan badhe waliya jati-jati temah nirmala nanging susahipun susahe nggon ngendi
sepindah menika kula nembe midanget tetembungan Ludiro Seta. Nalare Ludiro menika getih, Seta menika putih, mongko sadangunipun kula gesang wonten ing alam Padang. Sumerep getih menika abrit. Menapa wonten wewujudan Ludiro Seta, Bapa, Bapa Wasesa Jati? Bisane dewa paring wangsit ki ing jagat ana Ludiro Seta kasanggana. Landalah. Wonten timbalan ingkang adawuh Bapa Wasesa Jati, kowe wis tau weruh getih putih dereng nate sumerep selaminipun kula gesang. Sumerep getih menika nggih abrit. Napa wonten wujudan getih putih Bapa, Bapa Wasesa Jati? Ana. Mapane adoh saka negara Sunyalatan kene, mapane ning bumi tanah Jawa. Dununge ana ing kraton Ngamarta. Orang ana loro menungso sing kedunungan Ludiro Seta yaiku Nalendra Ngamarta Prabu Puntadewa. Mula kang saka iku aja nganti karo dene gawe mumpuk becik dinane dina iki kulup kasanggana. Kowe sing minangka dadi wong nomor 1 utawa pimpinaning negara enggal utusan marang punggawa kraton supaya enggal-enggal lumarap marang praja Ngamarta deres getih putih Prabu Puntadewa. Yen mati oning Karangabang Ludiro kang manyembur nyembur gagari mangunine bangun bangun Eko siji diwiwatak nunggal nunggal bumi nyautang kumingse ana peteng dudu ratri ana padang dudu raina yaiku pepetenge Antakala ya kasanggana kula wonten timbalan ingkang adhawuh sinuwun Sang Prabu Sadha Dwija Gusti pepunden kula aja nganti wedi kangelan dina iki colok lintang sambung ngobor lumara pemaran praja Ngamarta daya-daya deres getipute Prabu Puntadewa kanggo tumbaling praja Sunyalatan supaya bisa waliya jati-jati temah nirmala. Nyuwun pamit saha nyuwun tambahing pangestu kepareng kula badhe lumarap dhateng praja Ngamarta deres getipute Prabu Puntadewa kasanggana kula wonten timbalan aja dianggap sepele mlebu marang praja Ngamarta lho. Kula digdaya Setimandra Guna. Ora cukup mung sangu digdaya Setimandra Guna. Ora cukup mung sangu kadigdayan sebab negara Ngamarta sing dulunge ana ing tlatah bumi tanah Jawa. Ulekaning kadigdayan kedunging kasekten mula mlebu mrana becik sing ati-ati. Aja gegampang pakaryan, wedya ing angel, waniya ing gampang. Aja nganti karo ndene gawe budhalo dina iki. Paringi apa pratandha negara Ngamarta ki tengere bendera gula klapa kemareng kula nyuwun pamit saha nyuwun tambahing pangestu sinuwun lan Bapa Pandhita Wasesa Jati Bapa langening pamiyanagara pandamun sartinon oleh kekonang suram sorot etan pandang oh. Sodo Dijo kula wonten timbalan Bapa kurang negakake marang lumarape pati kasanggana mbok nganti ana dudu madudu ning dedalan
pun bapa sing bakal ngerampungi mulo bakal tak tutake adoh tak cedaki. Mbok ngantone beboyeng mamargo pun bapa sing bakal ngerampungi mung pelinge pun bapa kula. Semong-semongso pun bapa kelawan pati kasanggono renggal-enggal kondur marang praja sunya lautan kene susulan marang praja Ngamarta. Ngestuaken dawuh bapa. Yo jaluk pamit lan nyuwun pangestu muga-muga saged kasembadan. Jaluk pamit kula. Negara Ngamarta tengere bendera gula klopo lumarap praja Ngamarta dina iki supaya enggal tumeka marang bumi tanah Jawa tak mebring dirgantara kowe wong Ngamarta aja kaget ratu gustimu deres getih putih parat. Malumpat sampun prateng witing nagasari mulat mangandhap katingal wanudyaya kuraking kang iku-iku kaeksi mulat mangandhap katingal wanudyaya kurwaking kowe latala tembang rawat-rawat bakul sinambiwara jare kabar sing tak tampa Kaki Semar ki arep duwe gawe lho ning kenang apa kok ora ngabari karo Anoman Semar karo Anoman nola garing Petruk lan Bawor iki wis gedhe dharma baktine utawa gedhe utang budine ka Anoman kelawan Ponokawan. Lho, kenang apa arep duwe gawe kok ora ngulemi karo Anoman? Lah dalah. 10 kinapake Anoman ngerti diri tekse aku mawas. Yen aku diutang budi karo Ponokawan jalam jaman ana lakon revolusi Ngalengka Diraja. Revolusi Ngalengka Diraja patine buta-buta Ngalengka nalika jaman aku magang prajurit anyar ana ing Ngalengka ana ing Pancawati Denda suwita marang ngarsane Prabu Sri Rama Wijaya bisane aku perjuangane dianggep dening Sri Rama Wijaya mergane apa ya mergane tandurane Ponokawan Ponokawan senadyan to aku ora diulemi arep duwe gawe Kaki Semar aku arep soro bebantu mbuh apa wujude Kaki Semar aja kaget Anoman sing bakal marap marang karang gumungkel. Thank you.
buta mabur, buta bingung. Wis ngetan balik kulon, wis kulon balik ngetan. Ngalur ngidul ora genah. Weh, kok kekiter ana nduring Praja Ngamarta. Weh, ladalah buta saka ngendi iki sujono aku. Ladalah wong Ngamarta. Negara Ngamarta tengere bendera gula klapa wong Ngamarta aja kaget Ratu Gustimu Prabu Puntadewa. Bakal tak deres getih putih kinarya kanggo tumbaling praja Sunalautan. Kinepel drijine Sang Hanoman. Kinepruk cenglet kawah nguwil saking Dirgantana Patih Kasanggana. Soa balikum maringkut ringkut minta lawan seru singon abdu parat putih apa kowe bisa ngomong buta murantoto lho ana kethek nganggo busana pendhita bisa ngomong kaya to bisa tata jalma kaya menungso apa kowe sing gawe cintrakane patih Kasanggana ora dite ngaling-aling ngucap ngrasani arep deres getih putih Prabu Puntadewa kelakon deres getih putih Prabu Puntadewa jengkilan kuandane Anoman kok apane Puntadewa sekuriti Praja Ngamarta lho apa lo kangka menungso ing atase kethek didadekake satpam parat ngaku sekuriti Praja Ngamarta wis ngrungu sing dadi acarane Kasanggana deres getih putih Prabu Puntadewa wis tak ucapake kelakon bisa deres getih Prabu Puntadewa nyengkilang kuandane Anoman wah gelundungi dadi apa mati di ngaku pak kayo pak kayo pahato mundur weh lah
adalah Kasanggono kae ketek mantan Gembong Swelogiri ya mantan Gembong Mangliawan jenenge Ramandayapati Yohanoman. Jaman revolusi Ngalengka Diraja tau tate dadi perjurit ampuh dudu mung sukmo nanging Anoman aja girang gumuyu tak idoni mripatmu repi cetak sembah idridran renom. Ayo Kasanggono di balamu kropoteng Anoman tau tadi aku mati di buto mai wewo neng nagoro Ngalengka Diraja mati di ngaku Anoman. Aduh buto picek meripatku aduh oh oh tinggal keri Kasanggono monggo mlebu projo Ngalengka. Aduh panas meri pegel meripatku Kakang Semar Anoman pincek ora weruh padhang awan aduh kutuh mati aku aduh oh oh kedut aduh dilor dikidul Kakang sinuwun Prabu Puntadewa kula boten saged paring pitulungan kalian paduka sinuwun kutuh